Dilit. Wah, nanggung. Ya ya suwe. Ah suwe engko nek nganti sore ra iso mulih. Ya sedengan. Sedengan. Sedengan kurang kamu. Ya engko baleni meneh. Bulan bali kok cah rapal. Iki piye to? Den Mas Brataki. Malah cempluke biye mintene bingung. Iki kerismu wis mudat-mudut kuwi. Kowe kok yo melu rewel lho ya. Wis meneng wae. Iki lho men kerismu wae gelem mudut lho. Medun. Mungkin. Isa apik. Aku pengen ngono ki. Pengen munggah medun. Kowe pengen munggah medun. Sesuk nek ana yandu ya gek tak timbang nek munggah medun. Apa? Yandu ki apa? Timbangan anak-anak bocah kuwi lho. Oh, nah aku pengen kuwi. Kowe kepengin keris. Waduh, mongko nggonku ra bengkong kok ngene cuk. Wis meneng. Aja tok turuti ya, Kiai. Aja. Jenenge sapa kuwi? Kiai sapa? Sapa? Wis ngono wae, rasa ngomong jenengmu, ya. Oh, modot ki. Oh, berarti jenenge Senggol Modot ya. Lah? Lah apa? Kowe ora ngomong to. Wis lah. Aku ndelok iki lho kalungmu kok ndelok kalunge. Wah, iki wis ngrampas iki. Kalung barang dijujut. Lah ora kena wonge ya kena kalunge ora apa-apa kene. Wah, iki luntur ya kok. Den Mas, kok ora ngono kuwi to. Kowe kok saiki saya suwe tak waspadake kaya liwung to kowe. Waduh iki sasmi. Ngono ki gendenge liwung. Sasmi. Pinter iki. Lah